Rena sik rokok-rokokan sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pinanggih kalian kula cak percil kalian cak kundet wonten dalemipun Ibu Eli Sagita. Eli sapa iki? Eli Sagita. Eli Setiari. Sagita. Sagita iki musik kowe. Mbak Ibu Eli Setiari babatan ulingi acarane menika lak mesti enek wade wis genah acarane mantenan. Mantenan. Manten sepisan kanggo selawase didongakne manten dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Diparingi momongan soleh lan solehah luar biasa mantene masalah mantene loro iki mantene sapa mantene Pak Paulus Pak Dudu kuwi mantene pitik nang Dudu masak mantene Ika Putri Lestari kalian Muhammad Muklis Tia Dwi Agustin kalih Rifan Angga Ardianto mantene loro termasuk nyapa nyapo termasuk nyapo. Jadi nanggap aja rong bengi manten loro. Iki nandak nih nen rukun. Rukun. Manten kembar. Lanang wedok. Lanang wedok. Iki mantennya ditunggak nih. Jadi apa madat mau jadi? Jadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah. Amin. So jadi jodoh sak lawas lawase. Manten gini sebisan gini selawase tak omongi Mas Muklis. Sing kenal aku jenenge Mas Muklis. Mas Muklis loh. Mas Muklis bosane resik no. Putih resik, rambutnya nyelewer-nyelewer. Mas Muklis. Nah, kali ndak umum. Sing koyo rambut jagung mau. Alah alah alah. Pokoke lek bocah-bocah pokoke rodok resik meringi saya Muklis kuwi. Kuwi tenan lho, ora ketekan Pak Paulus meringis terus dadi wong gendeng kok bocah-bocah iki. Lho iya tak omongi. Iki Mas Muklis sampean tak omongi sampean saiki dikarne luar biasa kudu matur nuwun ibu sampean, matur nuwun ning dulur-dulur sampean sebab apa? Daharan pun komplit mulai bakso capcay puyung hai koloke terus wis pokoknya apa terserah nih dengar pun komplit beda karo ning desa lan ning desa paling soto iki lho kuwi apa iki wae tipis-tipis gitu mek sampean alhamdulillah paling kandel-kandel mesti wong mulih ora rasan-rasan tamu lha wong babatan mlingi roh aku ndara kene iki tenan kuwi ora rasan-rasan tenan lha lha pomene ngene iki iwake kandel-kandel mulih wong wedok-wedok mesti duwe gawe yo ngene iki lho jane iki mesti ngono kuwi ngono kuwi ya celak ngono kuwi terus tipis-tipis ngono gini ngene mangan aku lho becek 20.000 coto iwake tipis-tipis biasa ngono kuwi sosok iki alhamdulillah sampe diparingi koyo ngono kuwi tenan wong sugih undangane 1000 ning bleh pitik mong sitok nah ngono lho ndoke wong genah ngekeki ndok titik sak durunge ngendok wis dipakani silet lah sebab e iris diris iris ndoke dadi metune wis irisan iki wis alhamdulillah sampean koyo alhamdulillah sampean tak dongakne kuwi mang aja nganti pegatan cukup kuwi cukup siji ae dongakne model piye lak pegatan iki percuma wong rabi iki sepisan kanggo selawase aja nganti pegatan lha nek awakmu ping pira aku pindho aku woi ngomongi aku soalnya ngomongi cok nak lakoni gak iso aku jenenge termasuk jarkon tapi rapopo yang ancan ini jodoh ini lho karo bojo ini beda beda mas awakmu sing dhisik ini bojo bojo iso pegatan nek jodoh orang anti pegatan ngono ya mas apa maneh iki enek kuwadi enek kuwadi apa strategi kuwadi iki kabeh lak diunceki mas Muklis sitok mboko sitok sitok mboko sitok kuwi gawe tutur-tutur manten tak mung ngira apa ya kuwadi kuwadi tegese manten lanang kuat tur gede lah apane apane maksud kuat atine gede atine rabi iki nggih selawase bacok cengelmu lho kok angel-angel diomong ngono nak kepleset ngono ora mungkin mari ngono manten loro dilunggune kursi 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 apa tegese kursi kursi iki apa ya diukur sifate kursi itu artinya diukur sifate sifate diukur mpolek manten lanang enek kesalahan sing wedok ya kudu iso ngedem-ngedem atine ngedem-ngedem atine uga ngono suwalike lak umpamane manten wedok duwe kesalahan sing lanang ya kudu ngedem-ngedem atine sing wedok diomongi nduk kowe iki dik kowe iki salah ngene iki aja entek mbok lakoni wadene nek kursi digelari karpet karpet sitoke mekar sitoke mepet lah iki mesti ngono kuwi lho maksudnya apa? Mekar mepet apane maksudnya mekar atine dipepetne atine dipepetne atine mekar kelakuane itu gese mekar iki nyambut gawe ning ado aja glutek ning kene to dadi nyambut gawe lak pomone sing wedok bar manten ngene iki bar manten sing lanang nyambut gawe sing ado apa ning ado ning Arab Saidu Saudi. Saiki lho mbono umpamane ning megane ngadoan lho Cil. Umpamane mbak iki wis duwe anak. Lah saiki mrene sing lanang iki kangen anak, kangen bojo iki piye terus? Sing ndi sing megae? Lah sing megae sing lanang. Sing lanang. Terus gawe umpamane ning luar negeri. Sing lanang luar negeri apa sing wedok? Sing lanang.
sing lanang ning luar negeri, sing wedok ning kene. Ning kene. Wah, aja dan aku. Sing wedok aku iso ngomong. Lah nek mung sing wedok ning luar negeri, sing lanang ning kene. Lah iku iso. Oh. Aku iso ngandani. Upamane kangen anak. Kangen anak kuwi gampang. Upamane anake ning ndi ngono ya. Sing lanang ning luar negeri, sing wedoke ning kene sak anake. Kuwi telepon interlokal iso. Oh, secara interlokal. Secara interlokal iso. Upamane adu-aduan karo bojo. Bojo. Iki piye carane kangen karo bojo? Kangen karo bojo sing wedok ning ndi? Sing wedok ning luar negeri. Terus sing lanang ning kene. Ya lokal-lokalan, golek lokal-lokalan kan murah-murah, kan dadi rada penak. Maksudnya lokal-lokalan iki. Maksudnya golek iki telepon lokal-lokalan rodat. Ya cok cengkel iki diomong. Maksudnya lokal-lokalan iso PC-an. Iya. Kamu kan iso PC. PC diasmu video call kok PC. Lah iya iki singkatane PC. Saiki luar biasa, sampean ya ngono. Jangan sekali laki-laki itu harus tanggung jawab. Contohnya Mas sapa yang Mas iki mau? Mas Muklis. Mas Muklis iki sangat luar biasa pas milih. Yo. Ring ini sing wedok iki pas ya. Milih Mbak Ika. Sebabnya apa? Ning donya iki ada 3 kriteria wong wedok. Oh, iya. Nyati sing lanang-lanang sing nom-nom iki kudu sing ati-ati. Lah kok iso, Mas? Beda, telu iki beda jenenge. Kok iso? Lah umpamane duwe ora duwe anak, ora duwe wong lanang iki jenenge nona. Oh, duwe apa iki? Ora duwe anak, ora duwe wong lanang, ora duwe bojo kuwi jenenge nona. Oh, terus kaya dening Bapak Paulus. Iya, bojone. Duwe wong lanang, duwe bojo, duwe anak kuwi jenenge nyonya. Oh, lak nona. Kuwi apa? Nona iki ora duwe anak, ora duwe bojo kuwi jenenge nona. Nek duwe anak, duwe bojo kuwi jenenge nyonya. Lak duwe anak papat, ora duwe bojo jenenge nyah-nyoh berarti. Iya, iya Rat. Nyah-nyoh. Ya ora ning ngono wong jenenge nyah-nyoh ki ora ngawur. Aja ngartekne nyah-nyoh ki elek ki ndak. Nyah-nyoh ki mbok meneh nyah-nyoh atine rono tetep rukun, rono tetep rukun. Atine lho sing di nyah-nyoh niku. Iki lho darah kene ki tetep jalan babatan lingi. Pokoke lek enek duwe gawe. Kuwi kudu enek aku. Oh, iki enek aku dan terus niki. Lha iki mau wis. Lha aku sing ndi omah terus njak tak syarati iki mulai ora tak syarati pedhot iki bunyi iki. Oh, iki lho depote Pak Paulus 78 iki. Pokoke darah kene iki wilayah iki lho rek-rek niki. Lara enek aku dan terus iki pengumuman Pak Paulus iki wis iki mau wis tak jaluki. Jaluki apa? Tak jaluki uyah. Lha kang ge apa? Nggih tahu karo tempe kuwi di. Walah layak ning ngono mau sotone asin. Tambah uyah lho. Ora ning ngono, maksude darah kene iki wis aku wis ngerti wis ndulur. Apal darah kene. Oh, berarti kene ning kene awakmu ya ora ngregani, Cil. Ngregani dak laku isih ora ngregani bosokno kancane kok mulih iki lho. Jaring aku ndulur ning kene. Ndulur, ndulur karo apa ki kanca ki beda ta regane. Oh, regane beda. Mati. Lah umpamane kanca umpamane wong liya lho. Umpamane wong liya komplit campur sari. Komplit, komplit, komplit ndulur sira. Campur sari nggih dhewe ta? Komplit kuwi ndak-ndake sekitare ning 20 ning selawe. Iki nek wong liya. Wong liya. Rene Pak Paulus iki dulur dhewe. Nah. Iki pira, Cil? Ya ndandake 40 lah dulur. Kok akeh men kowe lek kok akeh men kowe. Kawan lak nek kok akeh dulure karo kanca. Kawan lak nek Pak Paulus iki wong sedhi dikenal ning ndi Pak Paulus depot 78. Terus Bu Eli karo aku piye to, Dad? Cedek banget ra percaya kowe. Apane Bu Eli karo awakmu? Lho, lha ibuke Bu Eli karo ibuku opane, Mas? Dulur to. Ya tutu wong adoh. Goblok omongmu iki lho, omongmu lho. Maksudnya Mas Muklis iki lho. Oh, Mas Muklis karo awakmu. Nah. Isih dulur. Ya ora ret Blitar Banyuwangi atuh ya dulur kowe. Maksudnya dulur ketemu gede. Oh, alhamdulillah. Kok dulur ketemu gede iki malah awet sedulurane tak omongi. Ora percaya kowe. Kowe mir cari tak tekoki milih dulur milih duit jajal saiki. Lah kowe kucuk ya milih dulur no. Bongko, mbadok melok dulur kowe berarti. Cengoh kowe iki berarti. Hey, wong ning ulim ning alam donya iki tahun 2018 milenial kuwi milih duit. Yo saiki duwe dulur dhe utangi angel cah saiki. Duwe dulur iki ning ndi-ndi iki duwe dulur iki iso rukun karo dulur. Kadangne dulur iki ya ora apik karo awake dhewe. Wong liya iso dadi dulur. Ki penting ki dulur, duwit. Lah. Kowe milih duwit. Duwit. Dadi dulur karo duwit, milih dulur sing duwe duwit. Lah, kuwi agek aman kuwi. Aman ta tapi lah tenan. Iki lak ngomongi Mas Muklis. Mas Muklis. Mas Muklis wis genah. Wis genah nikahan. Sing wedok iki sing anyar iki lho. Mbak Tia Dwi Agustin karo Mas Rifan Angga Ardianto iki tak jenenge apik sih. Tak jeneng. Nek jeneng apik ini mesti gawa sejarah. Kok iso? Dadi urip ning donya iki kudu enek cerita. Contone Pak Paulus. Ya. Enek cerita. Bu Eli iki enek cerita, ya to? Mumpane kaya Bung Karno, kuwi duwe cerita. Wow. Iso dadi jeneng Dalan Soekarno. Wow. Bandara Soekarno Hatta. Gelora Bung Karno. Jalan Jenderal Sudirman. Minimal awake dhewe iki. Minimal awake dhewe iki duwe kenangan, ngono lho. Umpune awakmu
boleh ora bandara, ora jalan, minimal yo toilet percil. Oh iya apa kuwi? Terus sapi teng kundhat ngono karo ora tak biasa cengelmu kok. Iki ora ning ngono, Dat. Iki kan enek sing mandan sing anyar sesuk to. Iki saiki kan Mas Muklis. Mas Muklis sing sesane sesuk wis enek mantan anyar. Iya, iya, enek mantan baru. Tak omongi, Mas. Iki resep gen aku karo sampean tok ae. Hati-hati, Mas. Mas sampean rungokne. Angga. Dalam sesuk ya. Sesuk tak omongi sampean sesuk acara rampung sampean ning omah aja metu blas. Aido nih lho datang kemalan gue, kancane ngomongin resep kok iki bendang, bendang dadi. Dadi apa? Dadi cangkem rumah saku, iki lho goblok rumah saku. Iya, Mbak Tia, Mbak Dwi, kalau Mas Angga ini sampean tak omongin sesok malam pertama. Iya tau, sampean malam pertama gue ora usah metu ning dindi. Mbak Dwi jam 6 sore kok ndang adus. Jam 6 sore? Sore. Wah, saat durungnya maghrib atas. Macak. Oh, mending. Macak buto. Kayak bucu. Kenapa cak buto? Nah, bucu macaknya merongos tok. Orang maksudnya macak sing ayu. Macak sing ayu. Wedaan rembet-rembet. Wong lanang teko. Ya, wong lanang teko. Senyum. Tenguk-tenguk. Meringis. Mari ngono. Jam songo lah. Jam songo, Mas Angga. Kuwi tak kon budal ning wingi, Mas. Nyapa? Golek. Jamu tuh goblok mulu lho. Goblok mantan anyar. Iki tak omongi tenan. Iki lara kanca ora mungkin tak omongi. Iki rahasia. Rahasia iki rahasia. Resep itu. Resep. Zaman golek jamu ndok bebek siji. Mari ngono tempe bosok sak iris. Terus jeruk pecel siji, madune rong sendok. Aja lali, Cil. Tambah nduk kejaran. Lho kuwi tletong goblok ora usah nggih kuwi. Iki papat tok iki wah nyampur tok kowe iki rumah sak. Iki papat iki sampean jus. Jus ngono. Pokoknya delok, kok pakai apa pun udah lebih ya. Jam sekitar jam 11 kan harus mulai. Delok TV se. Dicat delok TV. Delok TV se. Pemanasan lah. Delok TV se. Kalau Mas Muklis tenang iki. 10 jam delok TV, baru nyetel YouTube. Heeh. Wes sembarang wes senengane opo? YouTube opo wes sembarang ya. Sembarang sampean delok opo? Terus ngar omong-omongan. Ngene, pertama ngene Mas Aga tak omongi. Ora harus carane ora diomongi. Kode biasa nang kode. Ya ora kode, langsung ngene. Yang sing wetok mesti apa sih? Mari ngono. Mari sak durunge gletak iki. Iya. Cak pokoke jam 12 kae kudu lawang dibuka. Lawange. Lawang ndi? Lawange Maratuwa. Ku masamu ya lawang iki lho, lawange kamare. Kamar to. Ya cak cengelmu. Lawang kamar dibuka jedes. Sing wetok dilepokne belang. Dilepokne ndi, Cil? Heh? Dilepokne ndi? Penjara. Iki dilepokne kamar lho, Tat. Ngene kamare dhewe. Lepokne kamare dhewe jebleng, wis resik, kondisi wis resik, sampean meneng ning jaba ombenen sik. Apane sing diombe? Ya jamu ya. Jamune mau. Jus diombe bismillahirrahmanirrahim. Iki ora ngilaki apa-apa, ngilaki kesel ya awak. Ben dadi seger digelekek ping telu, glekek langsung ngono mlaku klunuh mlaku ning ndi? Eh, mlaku ning ndi? Mlaku ning terminal terus bulan. Golek bis lah. Yo tak biacok cengemu. Yo mlaku ning jero kamar ngono. Marani bojone. Yo marani bojone. Cewek acok. Jangkrik kuweri lho. Iki aku ngomong ya kuwi lho, Dat. Aku melok piye kudu ngono. Yo mlebu ta? Marani bojone. Mlebu kamar. Mari iki tenan Mas tak omongi. Mari mlebu kamar jebleng. Jangan omong-omongan sih. Omong-omongan terus. Pokoknya ngerayu. Pokoknya sampai jam siji. Jam loro omong terus. Iya pokoknya dirayu-rayu. Jam telu, jam papat akhirnya keturun. Nggak situ. Ini jadi takut dewe kan. Akhirnya keturun. Ya jadi kane ngono-ngono. Akhirnya keturun wih lho. Keturun bahasa. Wah kalah. Jadi wong aja ngoyo-ngoyo. Tamong nyambut gawe ya rasah ngoyong-ngoyong. Rasah ngoyong-ngoyong sing penting ya le bapak. Apa anane pancen penting sampean lak tukaran aja nganti krungu wong tangga, aja nganti krungu bapak ibu wis cintil. Contone sitok kuwi tok lah. Nek carane krungu tangga piye sih? Ya nanggap son, dadi lak tukaran karo mik lebu antar akhire kok rumah saku. Sing penting saiki duwe unen-unen. Sederhana ning barokah timbang istimewa ndadekne masalah. Lah iki lho, kuntet lho. Lambene kuntet luar biasa. Ya Dat ya. Ambil. Khusus mantan berdua kita nyanyikan sebuah lagu, lagu yang istimewa. Mas, A. Jar. Coba. Aku ndi? Kene. Kowe ning ndi? Ning kene. Jar kula mulih. Mulih nyapa? Njaluk njaluk pitik. Pitik opo ngrokok rong dikeki pitik. Pak Paulus. Mbok lali mbok. Piye to Los karepe lo? Ndi to wong iki? Wong ning mburi apa mas? Biasa teko langsung meneng ae mentolo. Rokokmu apa? Marlboro. Aku Surya ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
biasa langsung tuh kok nedat kimo ndak nek balik. Lah iya nemen ya, nemen apa lali ya? Mbok pilingno. Iki ndang nyanyi kok ngomong rembug awak gitu. Kok ae sing nomor sing ngkit mangi cak nyanyi malah ngomong ae. Wis sapa ngerti mereka ditikai. Iya. Iki mau ngiling nih, orang jaluk. Oh, orang ngiling. Percil apa tahu jaluk? Ora tahu. Dianggap ora tenanan. Tenanan, mening. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Amas. Sholli wa sallim ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sungguh senangnya pengantin baru. Iya ya. Malam pertama kok malu-malu. Apa yang mesti ngono kuwi? Iya. Apa bojomu ra? Ora ana isine blas gendeng ya biyen bojomu kuapok ngono bojomu. Ayune wong sak Banyuwangi ora isine. Merongose lho sira kuat bojomu ya kuwi. Merongose ning ayu. Lah ayu lek merongos mule percuma tetet ngono ndak dijole liyane. Dijole penyanyi lho tombok vario loro nak gelem kowe. Sing penting lak kelambi kan, Cil. Wong nyanyi. Wee. Iki kertas. Wong roh kertas sak rumah saku biayaan. Panas. Apa? Apa to? Apa? Ndak kertas ta? Dikai duit. Sumpah. Endi deloki? Ojo. Nongko eh arep dulur rek. Apa ki pentalan apa nenek duwe? Ora mbok bacok cengelku. Panas, cak percil panas, aku cedek ini jeru, aku sumuk, cak percil panas. Nek gak di ngono ini gak kenal lah lulus. Panas, panas. Ben, aku kerasa ning kene. Yes, yes, yo wes, yo wes, matur nuwun Mbak Nen. Sungguh senangnya pengantin baru. Malam pertama kok malu-malu. Malam kedua menutup pintu. Malam ketiga tak boleh tahu. Manten lanang pancene ndablek. Mosok jablek kowe, Lis? Mukles iki ndablek. Mukles iki ndablek. Ngomong sing wedok sirae mumet. Sing wedok dikongkon ijet. Dipijet wetenge sing iso ruget-uget. Sikile kok sikile kok manten wedok atine seneng delok manten lanang rupane ganteng. Terusno pokoke iya sing wedok golek panggonan sing peteng-peteng. Manten lanang ditemo otote medenteng. Kesegi salaman sedino. Salaman sedino karo kesel jadi kesel medenteng. Iya iya iya. Kok sampe lempoh akhire resok mlaku. Iya iya iya. Ngomong iya ora nek. Iya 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 paham ora? Paham. Aku ki yo boleh sira apa. Dilangsung nih, dilangsung nih. Hatiku senang ing pengiki. Nampo tanggapan ning campur sari. Acarane babat
dan termasuk Blingi. Hey. Matur nuwun Pak Palu sekeluarga, aku disangoni. Terima kasih. Aku senang nompo bayaran. Aku bodoh ning acarane pernikahan. Leti bayar yo tak tampani. Yen ra dibayar tak tungane dislentak sapi. Ya Pak Paulus, Pak Paulus terus. Ora bueli ya Pak Paulus ora. Bueli aku ngomongne bueli. Nadanya yang enak, lagu yang sekarang yang ngetren pada tahun-tahun ini. Apa yang ngetren pada MC. Nah, iku toh. Aku mbiyen MC orkes sawilanan. Jajal piye ya? Oke, yo nadane Mas. Oke. Jajal ngemsemu. Yo. Lah, kurang ganteng kuwi mang ganteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iya. Masih bersama resepsi pernikahan Bapak Paulus. Bukan, bukan. Ini Kaputri Lestari dari Bapak Ziono. Okay. Ya, iki lho permintaan. Oke, okay, siap. Untuk itu pada selamat malam, selamat berjumpa dengan hadirnya Cakundet bersama Cak Bercil. Yuk kita semak bersama Bercil. Kowe ngomong apa? Kowe ngomong apa? Ini saiki jamane ngono kowe. Kowe ngomong apa? Mburine ora genah. Lah lek ora dirungokne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama resepsi pernikahan Ika Putri Lestari. Campur sari pada malam hari ini. Yuk kita simak dengan hadirnya Cak Kuntet dengan Cak Percil yang akan menyanyikan sebuah lagu. Burine. Ora kerungu. Kowe kene hentakan. MC itu harus ada hentakan kalem. Dadi penonton iki kuwi opo ya. Hentakan. Yo, bareng-bareng masih bersama New Wakaraine. Hadirnya artis apa, artis lokal. Kalau ini nyapo. Jenenge kuning. Ya, New Sahne Kancane. Masih bersama artis-artisnya kondangnya Jawa Timur, bro. Siapa kalau nggak kenal Cak Kuntet, kondang dari neraka jahanam. Bareng hadirnya wis toh meneng olambemu. Wis toh jahanam nunggu. Iya. Apa-apa lho. Bareng-bareng artis-artis kondangnya Jawa Timur 1 2 3 4 masih bersama New Sahne Kancane. Yo. Langsung saja. Artis kita, artis Jawa Timur, rek. Siapa kah dia? Getuk Gedang Kediri. Hei. Lambemu lo. Jare kon gentakan lo, jare kon gentakan. Entah kamu keterlaluan. Jare gentakan. Yang sekarang udah meninggal. Sudah meninggal. Awarahum karena pikun. Dan hadirnya masih plage. Pite oi so pikun iki to Pak Paulus. Nah. Mangkane iki nek umur aja panjang-panjang dadekne pikun ya, gitu. 1 2 3 4 kita pilih salah satu artis kita, okay. Artis kondangnya Jawa Timur. Kan ndak ini aja, besok kalau enggak salah kita Agustus kesini lagi. Oh, kesini lagi bersama Nila Karisma dan Nila Kesukupi dan ada lagi masih banyak lah. Nila Cetul, Nila Wes. 1 2 sese yang mana? Bang Tut. Bang Bau Tut. Dengan top iki kita iki iki sih iso apa ora kowe carane anu penyanyi iso apa ora ngono nduk ngono nduk ayo aminir ya kuwi menangis hati ini aku ora peduli hancurnya harapanku modar karepmu sing apin YouTube saiki kuwi goblok. Saiki sing kondangi kuwi. Ya duduk kuwi lho, Jen. Alas bene lah kuwi. Wis sithik ae. Menangis hati ini. Aku ora peduli. Hancurnya harapanku. Modar karepmu. Kasihmu yang berubah. Aku wis kadung megah. Itulah harapanku. Yo aja kaya asu leminene mal pitik Yamaha ngono lho. Tasnya agak di kebelakangkan sama AA ya. Tolong agak kesana. Ya safety tank. Tangan kamu sebelah kiri mana, sayang? Oke, terima kasih. Ini hati-hati, Nduk. Nduk ini sebelah kiri. Ali-ali ini hilang, hati-hati. Roknya belum jadi ya kok melimir-melimir gitu. Kalau kurang anu, Dik, kalau kurang
minta sama Cak Percil kayaknya ya. Iya. Yeah. Oke, okay, mohon maaf mic-nya mana ya? Satu aja. Satu sini ki. Dong, jalan dong, mikir dong. Yeah. Lah, mbok simpen teke kene mic. Nekat mau. Layak meneng tok opo ngeses ya tibane mic. Mawur penyanyi. Namanya wis enggak. Agak aja teke kono lho. Nama kamu siapa cantik? Namanya siapa? Tia. Tia. Lia. Lia. Li. Lia. Aju ti tutuk ti. Iya. Lia asli dari mana sih? Dari Talun. Talun. Talun kalau enggak salah itu dekat Garum ya? Iya. Mananya itu lampu merah itu? Lampu merah. Apa hijau apa? Kamu lampu hijau apa merah? Lampu kuning. Kuning. Wah, berarti kita harus hati-hati karena aku sudah mencintai kamu. Dok lele. Ajal, wis ora. Ayu arek iki. Iki lho. Carane lho tet goblok. Carane lho. Carane bocah ben iso klik lho. Oh, sayang. Sudah lama kita tak jumpa. Lah mau ketemu ning kono ya larate. Lho ketemu merongos ngene ora. Lah umpamane iki umpama tembung umpama iso bali. Lah iya ya. Wis ketemu ketemu ning kono suwi ora. Sayang. Katamu kecedek nenekmu. Sikilmu kira kena dike mangku wong gak kena. Goblok. Katamu cintaku berlebihan. Cemburuku tak beralasan. Membuat dirimu tak nyaman. Maafkan aku sayang. Aku takut kehilangan cintamu. Aku takut goblok iki. Nyapa? Iki lho colok goblok kowe. Nyapa? Ya ampun, peh masyaallah. Nyapa, Cil? Penake dah. Sumpah. Mati kowe sesuk jual. Sing tak sawang sak menimbane ngono lho, kur Pak Paulus tok. Aduh, nyapa aku kok selak tuwek. Aku iso maku. Penake dagelan iso maku. Iki sesuk wis beda nek. Lho Pak Paulus yang iso mangku. Ya. Mangku pitik. Agak maju Dek, agak maju. Namanya tadi siapa? Lia, Tia ya? Lia ya, Lia. Lia. Lagunya permintaan dari yang depan tadi yaitu Rembulan kalau enggak salah. Nadanya ya, entar Rembulan yang depan. Coba ekspresikan lagu Rembulan itu gimana? Rembulan itu adalah bulan. Enggak enak Rembulan ki kotak itu enggak ada. Kalau kotak itu namanya tahu. Oh iya. Rembulan itu bulan. Bulan. Jadi nyanyinya juga seperti itu dari rasane ati kudu enak. Nadane. Rembulane wengi tansah angin. Ya mana ya? Ya, rap dok. Rap. Hadap sana, hadap kamera ya. Kalau enggak kuat lambaikan tangan nih. Lah, ini kau. Ya. Ya. Hawa ning jero batin tansah pingin sesanding. Baik-baik sayang hanya satu untukku. Lagune wali. Ya wali di. Coba nuk. Nadane wedok Mas, nadane wedok. Jangan ada perempuan ya. Hawa sampe nduk. Nyecal lah, nyecal. Dadi sampean rileks aja. Saya sampe anu. Ora usah grogi. Ngene, enek masine ngene rasa grogi. Mas pion hadap sini ndak ya. Sama nyanyi hadap sini. Mulai kadung ngadep Pak Kuntet. Nah, langsung didoni ya. Ya okay. Ndak apa-apa ndak timbang awakmu langsung mandang aku. Ojo anu nemen-nemen nek mandang aku. Iya. Ya, hadap sini, hadap sini. Hawa sama ndak ya. Hawa. Ndak. Eh. Sing penting suaranya apik ya. Kuntet iki maksudnya ada wong nyanyi bareng takoki mase. Apa? Mase. Mase. Ya coba. Hawaning alon-alon ndak ya. Hawaning jero batin tansah sesanding. Ya mong karo Kang Mas. Terus hatiku mong karo Kang Mas. Nadyan angkep bepala
Ranggono. Lah itu seperti itu ya. Belakangnya seperti itu. Iki lah lagu nih ngene, Rat. Coba kalau lagu yang lain. Yang lainnya, yang lagu pop lah. Ndak-ndak dhewe iki ya kudune iso nom, iso campur sari, juga multi talent. Yo nek manut Mas to. Enak, enak. Manut to Mas lah pengen adol-adol opo-opo. Lho kuwi nguripe dhewe lah karo-karuan. Manut Mas rupasaku. Karena di sini banyak sekali luar biasa. Jebul Mbak Batan ki luar biasa deh. Luar biasa. Dokter kuwi lha enek lho, dokter lampu jane pinter dan acarane. Mosok enek. Loh, tapi ra apa-apa, Jil. Lampu kuwi lho. Dokter umum ada, dokter lampu ada, dokter kewan ada. Ya apa-apa, sing penting aja dadi dokter kewan. Lah nyapa? Lah kuwi identik nek dokter kewan iki ora iso menikahi pasiennya. Wis. Apa mungkin dokter rabi karo kirek kok enek kok goblok rusakku. Lagunya ya nadan deng yo ki mau ya MC nan anu jogete wis iso mbak iso dicari Mas ya lah ngene joget lah ngene iki nang ngengkel aku yo ora iso ya mesti awakmu sing bati kancane rugi ae lah piye tetet kowe iki umur meh 50 iki mbok sing alon wis ora usah anu biayaan lah nyapa diserahne umur sing nomor awakmu karo aku lho. Lah tuwek aku bener tuwek aku. Kok lah iya to. Dadi yo ngerti yo nek karo wong tuwek iki jeneng ngalao. Ora iso. Ini Pak ya. Lah. Rodok ndek ya. Ini ya. Hawa ning jero pati. Masuk. Kacau cengengmu. Iki aku mbelajari lho. Iya iya. Jajal sik no. Aku wis kadung tak tuku jebul ra kenek pre yo. Wis to. Aku ning ndi, Cil? Aku awakmu ning kono aku ning ndi? Kowe nang kono lho, kene kono. Alah. Ya teko neh. Masyaallah. Ayo pas kono tok. Ngomong apa panas, mau aku lungguh kene. Kowe kono ae wis rata maju, Mbak, rata maju. Wow. Sikile. Kaya kurungane pitike Pak Paulus. Iso apa rata sikilemu lho. Masalah iki rada rene. Lah. Lah, tanganmu kene ngomong kancane dadi ngene. Lah timbangane ra kene. Heo. Rata deh, rata deh, hup, ah, ini rata tundur, masuk, rata deh, hup, oh, nangan mbak, oh, nangan, ini ya, ayo, sici lo rata dulu, ayo, nyanyi, oh, ning jeruk hati, kan sampai ingin sesati, ya mongkai kamar, hati mongkai kamar. Aduh, klepe mati sisih, Tet. Gantian lho, Tet. Sekoke mati sisih. Ngene lho, delok ana. Delok ana. Kene. Malah guyu. Delok ana, delok ana. Delok ana, iki gerakan. Kene, delok to. Eh. Najis mukul ado. Ya yo sik gak. Gak wis. Lah yo. Iki enek nyamuk. Ora kena ditegakne wong tuwek sitok iki rumah sakit. Penak e koyo ngono. Sabar, Dik, ya engko wis karo Mas. Yo, yo. Yo Mas. Tang batang mulya kana. Aku lu sebuah salah mangsa aku. Dadek. Iki nek apane, Dik? Alah. Ayo nengen tadi diuncal-uncal nengen ping pindho. Ya, uncal sing ado, Dik, kok tak tampani. Ayo, 1 2 3. Hawa ning jero batin. Lah iso ning sesanding yo mung kanggo kamar atiku mung kanggo kamar ing tungkeng ing walah kualek net kowe dijone ta dinyer rene tapi ya ora apa-apa ora wale ora apa-apa lak pertama jane ngono kuwi lak suwi lho yo lanyah apa ki nek pertama yo ngono kaku lho kaku gak apa-apa yuk hadirnya masih bersama campur sari nyu wakaraine bareng-bareng Mbak Eli Mbak Lia. Lia deng. Gero rembulan. 3, 2, 1. Terima kasih hadirnya ya, artis kita yang pertama yaitu Mbak Lia kalau enggak salah dari Talon luar biasa. Suaranya luar biasa, jogetnya ya luar biasa, nyanyine ya enak. Cantik. Kita coba kita bareng-bareng hadirnya masih bersama orkes walah Bakul Jus teko. Bakul Jus genter. Oh iya siap.